sandunge jaman rata keserimpet alam padang kabentusé ning alang-alang Abi manyur lenoj pandulunira tuna jangkai keserempet patite pusaka kakine golok geblak ngemasi iskoko batin Abimanyu keserempet petite gaman kaki ngulot dadi patimu temen Abimanyu sakniki sliramu. Mula dina iki aku ndelok layone Raden Abimanyu tinimbang keleleran ning Tegal Durseto negara Ngastina. Perlune aja nganti kadenangan Broto Pendhawa. Taki pataki layone Abimanyu tiba tengahing wono dadi memangsani buron wono. Tiba samudra dadi memangsani buron samudra. Paman Arya Gantarwati tenggengger lere dawuh panjenengan ingkang paman. Sakmenika Raden Abimanyu sampun kula perjayani paman. Ning layone Abimanyu boten tumunung wonten negari Ngastina dinten menika kula kipataki. Lah panjenengan kipataki mangki dawahing layon menapa sampun jelas. Dawah layon sampun kula manuman. Dawah wonten samudra dados memangsani buron samudra. Dawah tengahing wono dados memangsaning buron wono. Dawuh sora dinten mangke Kurawa 108 keman kapuri toto siogo gegaman tiyang bondo yudo. Bab nggih nek Pandhawa niki nrimakake, nek tiyang Dwarawati nrimakake. Ning nek mangke mboten nrimakake mawon. Nggih, menawi ngaten kula mangestokake dawuh panjenengan nggih. Panjenengan kiman sampun ngantos kasesa kundur dhateng negari Madura. Kula ingkang nyiapake Kurawa 108.
Kerajaan kantenan Jawa Jonekiem Kerajaan Iraan Hakim Kacerita layonira Raden Abimanyu kaki pataki Ma Prabu Baladewa saking banter lengi pataki den lantar yaji sabda saha dipun marmah dawa tengahing wana dados memangsaning burun wono dawa samudra dados memangsaning burun samudra ning layon-layoning Abimanyu kok dawah tanah lebak bumi lumayu gitu mapan boten layonira Raden Abimanyu nalika mangke sumedya dawah tengahing wana widodara wujuding layoning Raden Abimanyu anggenira dawa wonten tengahing wana widodara senggen wonten ing wit reneng dawa ing layon dadosake gundaming burun wana kageteng buron wono utawi bangsaning ibri-ibrange wong kanca batur kudu ngati-ati. Oh wong kanca batur aja sembrono aja gumampang sliramu mangsa layoni. Iki dudu layon kang lolo iki layoning darah pangkuwatan tedak kasumur besing maju mijine wong alito. Iya wong kanca batur bener tumekaning patining tejane sing ngelanteng sasut lanang. Lah mula dina iki ayo padha dirumpaka kang becik dirumpaka kang apik wayah udan layon iki aja nganti kaudanan wayah panas aja nganti kepanasan mulane pantening buntut ditepungake padha buntut sewiwit ditepungake padha sewiwit mula aja sembrono wong kanca batur luwih welas ayo dina iki padha diayom wong kanca batur ayo padha dikudung aja nganti kaudanan aja nganti kepanasan iya wong kanca batur kacerita sadaya dandang ingkang ngrumpaka layoning Raden Abimanyu datang wantun ganggu resi kumiwalayoning Raden Abimanyu lepas lamparo Raden Abimanyu ingkang sampun maujud layon wonten tengahing wana widodara linta winarnaha gentosa ingkang sinarwengi kambi ingkang menang kangge anggempalake cinarita namung wonten ing Kadipaten Pringgondani ratenaning Ayu Dewi Arimbi tansah supena boten sekeca sebab mireng pawarta bilih kang putra Raden Abimanyu Raden Angkawijaya tindak dhateng Astina saperlu nyusul ingkang garwa Titi Sendhani ngunguning tiasira prayitnaning ratenaning Ayu Dewi Arimbi runteng ati asira lene wong pinetak nyon nira katon datan panoratem
kantiratan musananyo iraam kalih dan kakak jrone ingkang tansah temukam kuner peta sedengan terswagan ayo Dewi Arimbim rikala kasebo ingkang putra kaki Prabu Gatutkaca sak marga-marga tindaking Dewi Arimbit tansah kemutan rikala Raden Angkawijaya tindak dhateng negari Ngastina. wujuding dalem Kadipaten Pringgondani. Wusana sinten to ingkang dumunung wonten ing Kadipaten Pringgondani? Atemajaning Prabu Boko, kekasih ratenaning Ayu Dewi Arimbim, garwaning Ngawala Kudara Brantosena. Dasar Dewi Arimbi wanita kang luwih ndawarnaning, kadhep miwah ingkang putra sadra ing Pringgondani kekasih kaki Prabu Gatutkaca. Sawaning kemimang ati-ati manganglungake jangganing
ngapurancang iko wantuna bapa mulai neng kita mapan boten tansah mangatos-atos tumrap sowan wonten ing padaning ingkang ibu sebab Kaki Prabu Gatotkaca mangertos bilih ingkang ibu tansah nandhang sungkawa prayitnaning Kaki Prabu Gatotkaca ndapa kang digagas Kanjeng Ibu apa kang dirasa apa rumangsa kurang kang disandhang utawa cingkrang kang sandhang rumangsa kurang kang dipangan rina tumekaning wengi menawa rina ngantora kresa dahar wengi datan kresa sari prayitnaning Dewi Arimbilu Gatotkaca iki kok tansah enak lawan kepenak apa ora mangerti menawa kadangina Raden Abimanyu ki tindakan negara Ngastina iya nek pancen digawe becik nganti digawe ala marang wong Ngastina cekap ngrumpaka gelaring Dewi Arimbim mbewa Kaki Prabu Gatotkaca katingal balo-balo rampataning kembang gadung tansuri nunci-nunci obor-obor mancung cinupeteng ponang carita dalang kandha pono kersa nginggah larasing waspada
Wong ayu-ayu ning Cinandra warna long-longan padha tumelong long-longan padha tumalong boyo meram boyo inten ston remuk katon wong ayu son remuk katon ayu ayo ning Cinandra warna banyu milih padha madhep manuk me berapa dolere jagat dewa yang jagat pramudita mula iki dak wis padha ra luput sun sedek ora permana kang sawanana ngarsaning pun ibu kaya sawaning putraku Kaki Prabu Gatotkaca kula prayoganing enggal matura Kaki Prabu sonanglongne janggaku tak tenglengne kernaku subaling mega tan kenaning luput pantes menawa sliramu imbal sawuncana marang aku. Oh mangki-mangki Kanjeng Ibu, sampun boten lepat dawuh panjenengan kula sawaning putra panjenengan Kaki Prabu Gatotkaca. Panjenengan paring tinimbalan miwah ingkang putra. Saderenge rumentahing pratala kula cadha ngasta kekalih. Kula cencang pucaing rikma kula pundi wonten ing mustaka. Lumunturing dateng Jaja mugi dados cahya nur cahya tejo nur buat. Semanten sawaning ingkang putra Kaki Prabu Gatotkaca boten wonten ingkang kawula aturaken. Sungkem pangabektining Gatotkaca kiman mugi kunjuk sandhaping Kanjeng Ibu jimat pepunden kula Bu. Kaki Prabu nggih seliramu ngaturake sungkem pangabekti sun tampa tangan loro tak lumeberake ana ing dada ndadekno mareming atiku kejaba saka iku sawanmu sun timbali aja kladuk ati kajeron penampa sebabing aku ora bisa paring pasunggatan tetedan kang enak rasaning banyu dalem sak prembana mula aja dadi kaget ing atimu ya kulup. Ibu saderenge panjenengan paring katerangan ingkang putra Kaki Prabu Gatotkaca sampun mangertos menawi wonten paungelung-elaning rikma sayuta pinarasastra kula mbake tiyang ingkang sari mboten pindah-pindah rumaos supena sowan kula mboten rumas nampi peparingan panjenengan rumas kula mung badhe cemadhong sabda tinimbalan panjenengan Ibu. Syukur mangayu bagya Kaki Prabu dening apa sliramu wis mangerti sadurunge tak paringi sumurup kajaba saka iku sliramu nganti adosa nawe cedhak dak raketake apa mangerti Kaki Prabu sedya kekarepaku. Ibu menika kimaun kula koteksi dereng mangertos wusana panjenengan rupine kados tiyang nandhang sungkawa kimaun gagas menapa to Ibu. Kaki Prabu ndadekno kawuninganmu aku iki krungu tembang rawat-rawat tetir binatara tala ing jana jatine wong ngapura kundaming wong liwat marga jare kadang Raden Abimanyu iku sakniki nang Astina lho Gatotkaca. Yaya Abimanyu dinten mangki dhateng Astina la ingkang dados setya pikajenganing Yaya Abimanyu ngerti ana iku dinuta wakmu Ratu Dwarawati sebab-sebabe Titi Sendari iku dikon biyada nang Astina
Mongko wakmu Prabu Suyudana ora duwe kacat ya ora duwe gawe. Kok njog titi sendari kon biyada iku lho pikir napa ya bener. Nek iku dikon biyada tenan rumangsaku kaya dibojok alus Kaki Prabu. Lah mula ning kadang Abimanyu sakniki nang negara Ngastina nyusul garwaning titi sendari yongko nek diakoni. Lho nek nganti dak diakoni sapa rewangi ngrebut garwaning kadangmu. Ibu langkang dados setya panjenengan lajeng dos pundi Bu? Sakniki sliramu aja wekir kasa tindak ana Ngastina susulen kadangmu Abimanyu. Nggih menawi ngaten kula mangestokake dawuh panjenengan Bu. Ning sliramu tak wanti-wanti aja nganti lali ya Gatotkaca. Nggih lajeng dos pundi Bu? Rening iki mestine sliramu ngono liwat tengahing wana widada. Wana widada iku gawating keliwat-liwat wingiting keluwe-luwe. Ning piwelinge pun ibu aja nganti kok lalekake sliramu aja liwat Trigantara. Mlaku dedarat ae lho Gatotkaca. Ibu dados kula panjenengan utus lumampan dedarat kemawon Bu. Nggih menawi ngaten sagatos sedereng minanten-minanten dereng kelampan rutan Jawapati tumetes kados lisah menawi mboten ngrek. Nyagahi kersa panjenengan ingkang putra Kaki Prabu Gatotkaca. Benjang menapa bidaling ingkang putra Bu? Sabda pandhita rata-raken ambal wala-wali sabda sakniki kudu kok oncati. Nggih menawi ngaten kula mung nyuwun tambahing pangestu Ibu. Tak junjung saka Sawenggrat tak sunggi saka akasa. Aja nyandung sungkala nyandung cepaka sarining kamulyan. Kaki Prabu Gatotkaca ngempun sabdaning ingkang Ibu Dewi Arimbim mundur sigra. Mandhap laras tesan sedyanira badhe nungka lampahing ingkang rayi Raden Abimanyu. Titisuk nyoteng araning wengi edokan nyopan padha munim. Campur marang swaranira katon daresan. Campur marang swaranya dan tukam kagaton remenoyo kagatinyo sang Gatotkaca